Lumayan, bro. Babon, babon. Mangkat dhewe iki Pak Lok. Tak tututi dhewe. Babon babon lek. Babon ngrendeng. Udut malah entuk neh lek. Babon meneh lek. Oh, ak mene Pak Lok. Leh, soleh. Iwak leh. Babon dah, babon tenan dah. Main main. Angkat dhewe leh, ijen leh. Badhe leh. Ini badhe besar sekali, Bos. Tapi alhamdulillah masih dikasih rezeki. Lumayan.